umat Kanjeng Nabi akan tiba di hari kiamat dan mereka mengucapkan lafaz bismillahirrahmanirrahim, maka fatatas sakolu hasanatuhum, maka kebaikan mereka menjadi berat dalam timbangan amal. Ini dawuh Kanjeng Nabi. Kepenake ngomong yaquluna bismillahirrahmanirrahim fatatas sakolu hasanatahum fil mizan. Sapa wonge sing gelem maca bismillahirrahmanirrahim, umat Kanjeng Nabi arep diabotaken timbangane amal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita teruskan pengajian malam Rebo kemarin, masih menerangkan babagan-babagan utawi bab-bab yang mau kita pelajari bersama, yang mana kita bab-bab yang mau dibahas sebelum kita memasuki fadilah-fadilah, manfaat-manfaat kitab tersebut. Marilah kita buka kalian bacaan Al-Fatihah ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin sallallahu alaihi wasallam ila hadratin Syekhna wa Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Qala musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin. Meneruskan yang kemarin, al-babu utawi bab asani kang kaping pindho iku fi fadilatil la ilaha illallah. Nanti kita membahas bab fadilahnya membaca la ilaha illallah. Kala ngendika sapa al-Fahru Imam Fahru ar-Raziyu wa qad dukirat lan temen-temen den tuturake apa hadhil kalimatu iki kalimat fil Qur'ani ing dalam Qur'an fi sab'atin ing dalam 7 wa salasina lan 30 apane maudhi'an panggonane. Dipun diucapkan oleh Imam Fahru Razi, yang mana kalimat la ilaha illallah itu di Al-Quran ada 73 tempat utawi 73 panggonan. Isnani utawi kang loro fil Baqarati ing dalam surat Al-Baqarah, wa arba'atun lan papat fi Ali Imran ing dalam surat Ali Imran, wa wahidun utawi siji fin Nisa'i ing dalam surat An-Nisa, wa isnani utawi loro fil An'ami ing dalam surat An'am, wa wahidun utawi siji iku fil A'rafi ing dalam surat A'raf, wasnani lan loro fi iku fi Taubati ing dalam surat Taubat, wa wahidun utawi siji iku fi Yunusa ing dalam surat Yunus, wa fi Hudalan ing dalam surat Hud, wa fi Ra'dilan ing dalam surat Ar-Ra'du, wa fi Nahlilan ing dalam surat An-Nahl, wa salasatun utawi kang telu iku fi Toha ing dalam surat Toha, wa isnani utawi loro iku fil Anbiya ing dalam surat Anbiya, wa wahidun utawi siji iku fil Mu'minina ing dalam surat Al-Mu'min, wa fin Namlilan ing dalam surat An-Naml, wa isnani utawi loro iku fil Qasas ing dalam surat Al-Qasas, wa wahidun lan utawi kang siji iku fi Fatir ing dalam surat Fatir, wa fis Shafati lan ing dalam surat Shafat, wa fiz Zumar lan ing dalam surat Az-Zumar, wa salasatun lan utawi kang telu iku fil Mu'min ing dalam surat Al-Mu'min, wa wahidun utawi kang siji iku fit Dukhan ing dalam surat Ad-Dukhan, wa fi Muhammadin ing dalam surat Muhammad,
Wa isnani utawi loro iku fil hasri ing dalam surat al-hasr. Wa wahidun lan utawi kang siji iku fit tahobuni ing dalam surat tahobun. Wa fi muzam tahabun nggih. Wa fi muzammil lan ing dalam surat muzammil. Kembali ke awal, jadi la ilaha illallah diucapkan oleh Imam Fakhrur Razi. Kalimat la ilaha illallah ada 73 tempat, yaitu 2 tempat dalam surat Al-Baqarah, 2 tempat di dalam surat Al-Baqarah, 4 tempat di dalam surat Al-Imran, 1 tempat di surat An-Nisa, dan 2 tempat di dalam surat Al-An'am, 1 tempat di dalam surat Al-A'raf, 2 tempat di dalam surat At-Taubat, 1 tempat di dalam surat Yunus dan surat Hud dan surat Ar-Ra'du dan surat An-Nahl, dan 3 tempat di surat At-Toha, dan 2 tempat di dalam surat Al-Anbiya, 1 tempat di surat Al-Mu'min dan surat An-Naml, 2 tempat di dalam surat Al-Qasas, 1 tempat di surat Al-Fatir, dan surat As-Saffat dan surat Az-Zumar, 3 tempat di surat Al-Mu'min, 1 tempat di surat Ad-Dukhan dan surat Muhammad, 2 tempat di surat Al-Hasr, 1 dalam surat At-Tahabun, dan 1 dalam surat Al-Muzammil. Itu nanti kita bahas fadilah la ilaha illallah. Terus al-babu utawi bab asali sukang kaping 3 iku fi fadilati bismillahirrahmanirrahim. Jadi kitab ini nanti untuk bab yang ketiga, yaitu menerangkan fadilah membaca bismillahirrahmanirrahim. Waqad qala lan dawuh sinten jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yuraddu ora den tolak apa doaun doa awaluhu kang utawi kawitane doa iku bismillahirrahmanirrahim, lafaz bismillahirrahmanirrahim. Dipun dawuhaken oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidaklah ditolak la yuraddu doa, tidaklah ditolak doa orang yang diawali dengan bismillahirrahmanirrahim. Maka dari itu kita setiap mau berdoa ayo berusaha dan diusahakan derek tindak lampai pun Kanjeng Nabi, ngikuti Nabi kita Nabi Muhammad dengan membaca bismillahirrahmanirrahim. Wa inna ummati lan satuhune umat ingsun iku yatuna teko sapa ummati yaumal qiyamati ing dalam dina kiamah. Wa hum halai utawi ummati iku yaquluna ngucap sapa ummati bismillahirrahmanirrahim ing lafaz bismillahirrahmanirrahim. Fatatasaqalu mongko dadi abot apa hasanatuhum pira-pira kebagusane ummati fil mizani ing dalam timbangane amal. Fatakulu mongko ngendika sapa al umamu pira-pira umat ma utawi opo iku rojaha ngunggulake opo mawazina ummati ing pira-pira timbangane umat, mawazina ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ing pira-pira timbangane ummate Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatakulu dawuh sapa al anbiya pira-pira nabi lahum maring al umam kana ono sapa mubtada'u kalami ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kawitane ucapane umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salah iku salah sata asmain, 3 pira-pira asma min asmaillahi saking pira-pira asmane Gusti Allah taala al-kirami kang mulya. Lau wudiat lamun den selehake opo salah satu asma fi kaffatil mizani ing dalem piringane timbangan
ing dalem piringane timbangan wawudiat lan den selehake apa sayyiatul khalqi pira-pira amal eleke makhluk jami'an alis kabehane fil kafati ing dalem piringan al ukhra kang meneh laro jahat mongko yakti unggul apa hasanatuhum pira-pira kebagusane khalqi. Dawuhipun Kanjeng Nabi niki wahum yaquluna wa inna ummati ya'tuna yaumal qiyamah. Ngaten. Umatku akan tiba di hari kiamat. Umat Kanjeng Nabi akan tiba di hari kiamat dan mereka mengucapkan lafaz bismillahirrahmanirrahim, maka fatatas sakolu hasanatuhum, maka kebaikan mereka menjadi berat dalam timbangan amal. Ini dawuh Kanjeng Nabi. Kepenake ngomong yaquluna bismillahirrahmanirrahim fatatas sakolu hasanatahum fil mizan. Sapa wonge sing gelem maca bismillahirrahmanirrahim umat Kanjeng Nabi arep diabotaken timbangane amal. Terus lantas fatakulu al umam, lantas umat-umat yang lain bertanya kepada Kanjeng Nabi, bertanya kepada Nabi. Pertanyaannya gimana? Ma rojaha mawazina ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fatakulu al anbiya ulahum. Apa yang membuat apa yang membuat beratnya timbangan kebaikan umat Muhammad? Maka fatakulu al anbiya lahum, maka para nabi menjawab kana mubtada kalami ummati Muhammad salah sata asma'i min asma'illahi ta'ala al-kiram. Para nabi menjawab awal perkataan umat Muhammad adalah 3 nama Allah yang mulia. 3 nama Allah yang mulia, lawudiat fi kafatil mizan wa wudiat sayyiatul khalqi jami'an, yang andekan ketiga nama itu diletakkan dalam satu piringan timbangan dan dosa-dosa manusia diletakkan di piringan lainnya, laro jahat hasanatuhum, pasti unggullah kebaikan-kebaikan mereka. Yang intinya siapa yang membaca bismillahirrahmanirrahim, maka dawuh Kanjeng Nabi, pengendikane Kanjeng Nabi yaiku fatasaqqalu hasanatuhum, yaitu akan memperberat timbangan-timbangan amal kesaenan di hari kiamat. Maka dari itu ini sebatas pembukaan fadilahnya membaca bismillahirrahmanirrahim. Untuk lebih jelasnya nanti di bab bismillahirrahmanirrahim. Diteruskan qala ngendika sinten Kanjeng Nabi wa ja'al lan dadekake sinten Allahu taala hadhil ayata ing ikilah ayat syifaan ing dadi tombo mingkul lidain saking sekabehane penyakit wa honiyin lan sumugi mingkul fakrin saking saben-saben butuh wasitron lan aling-aling minan nari saking neraka wa amanan lan santoso minal hasfi saking ambles wal mashilan bal nyaleni rupo wal qadfilan daleh madamu ing dalam selagine langgeng sapa kholqi ngala qiraati iku ala qiraatiha ing atase maca hadhil ayat. Dipun dawuhaken dening Kanjeng Nabi lagi, Allah Ta'ala menjadikan ayat ini utawi menjadikan lafaz bismillahirrahmanirrahim
utawa Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge sing gelem maca bismillahirrahmanirrahim syifaan min kulli dain. Penak to ngamal bismillah lah. Iso dadi tambah nek ana wong mriyang bismillahirrahmanirrahim ngoten. Allah Ta'ala menjadikan bismillahirrahmanirrahim sebagai obat dari setiap penyakit min kulli dain syifaan min kulli dain. Jadi bismillah iso manfaati kena nggo nambani penyakit. Ngoten. Terus wa ghaniyin min kulli fakrin dan menjadi arep mencukupi dari setiap kemiskinan, arep ndadekake kecukupan. Dewek sing lagi pusing masalah rezeki wis dakeh maca bismillah insyaallah cukup. Mantep yakin. Ngoten. Terus wasitra minan nar, pelindung dari api neraka. Terus wa amanan minal hasfi wal masi wal qadfi madzamu ala qiraatiha, dan pengaman dari terbenam dalam tanah. Arep mlesak maring tanah iso slamet dan dirubah menjadi bentuk-bentuk yang buruk serta hujan batu selama mereka membacanya. Intine sapa wonge sing gelem maca bismillah iso ndadekake tombo, iso ndadekake kecukupan rezekine dan akan selamat dari kuburane, selamat kurugan kuburan lah ngaten. Arep ora ambles kuburane. Ngaten iku salah satu. Terus al-babu utawi bab al-khamisu kang kaping 5 iku fi fadilatil imani ing dalem nerangake fadilah iman. Bab yang seterusnya yang mau dibahas yaitu nerangaken fadilah iman. Kala ngendika sapa al-qutbu wali kutub ar-robani kang bangsa robaniyah rupane sayyidi Gusti ingsun asy-syekh rupane Syekh Abdul Qadir Jailani yaiku Syekh Abdul Qadir Jailani waliullah niki. Wa naqtaqidu lan ing yen to wa naqtaqidu lan nekodake sapa ingsun anaman ing temen setuhune wong ada khalau kang manjing ingman sapa Allah Gusti Allah Ta'ala annaro ing neraka bikabiratihi kelawan dosa gedane man ma'a imanihi ing dalem iman ing dalem sartane iman. Fa innahu mongko temen satuhune man iku layah ludu ora langgeng sapa man fiya ing dalem nar bal yukhrijuhu balik bakal ngetokake ing man mina saking nar di anan nar krana satemene neraka fi haqqi ing dalem hakke man iku kasijni madani kunjara fid dunya ing dalem dunya yustaufa amrih den tuhoni sapa man minu saking sijni bi qadri jari matihi kelawan kira-kirane dosane man sumayuh rijuhu nuli ngetokake ing man bi rahmatillahi telawan welase Allah Ta'ala wala yahlud lan ora langgeng sapa man fiha ing dalem nar. Niki fadilah iman salah satu ngendikane Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani. Kita yakin bahwa orang yang dimasukkan oleh Allah dalam neraka sebab dosa-dosanya, sebab dikabirotihi, sebab gedene dosa sing gede, tapi masih disertai dengan iman, masih ada iman di dalam hatinya, walaupun orang itu dosanya gede banget, besar sekali, tapi masih ada iman di dalam dadanya, ia tidak akan abadi di dalamnya, melainkan akan keluar dari neraka, yukhrijuhu minha, baginya adalah akan keluar dari neraka, yukhrijuhu minha, mesti arep metu saka neraka walaupun dosane gede banget nek esi duweni iman. Sebab neraka niku kaya dene sijni, kaya dene penjara dunia. Ia akan dieksekusi, yustaufa, den tuhoni dieksekusi hukuman
biqadri jari matihi, sebesar kesalahannya kepada Allah Ta'ala. Maka Allah Ta'ala akan mengeluarkan dengan rahmat bi rahmatillahi Ta'ala. Maka Allah Ta'ala akan mengeluarkan dengan welas asihnya Allah, dan ia tidak abadi di dalam neraka, wala yahlud fiha. Mula ketika kita mempunyai iman sebagai orang Islam, mempunyai iman duwe dosa kaya ngopo, yang penting di dalam hatinya mempunyai iman kepada Allah, iman kepada Rasulullah. Nanti lebih jelasnya di bab iman. Ini hanya sebatas mukadimah supaya nanti pembelajaran iman lebih semangat. Ini dosa gede kayak apa mau keluar dari neraka dengan rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala talfa'ulan orang ngobong wajhahu ing wajeman opo annaru neraka. Wala tahrukulan orang ngobong opo nar a'dha as-sujudi ing pira-pira anggotane sujud minhu saking man, li anna dzalika kono sak temene wajah lan a'dha sujud iku muharramun den haramake ala nari saking neraka. Lah, salah satu api neraka tidak akan wala talfahu wajhahu, api neraka tidak akan menyentuh wajahnya orang yang mempunyai iman di dalam hatinya, tidak akan membakar anggota sujudnya, wala tahruk a'dha sujud, tidak akan membakar anggota sujudnya, sebab li'anna dzalika muharramun 'alan nar, sebab hal itu diharamkan bagi neraka. Niki, walaupun selama masih di dalam neraka, walaupun masuk neraka tapi anggota sujud wajah ketika ada punya iman belum kebakar oleh api neraka, selama masih di dalam neraka masih aman. Ngaten walayan qati'u lan ora dadi pegot apa tok muhu peparinge man minallahi saking Allah Ta'ala fi kulli halin ing dalam saben-saben tingkah mazama ing dalam selagine langgeng sapa man iku finari ing dalam neraka hatta yahruja sehingga metu sapa man minha saking nar. Dan harapan yang penting di dalam hati kita ada harapan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan putus di setiap kondisi. Arep nulungi dewek, mula nek nang atine dewek ana Allah, ana Rasulullah, pasti Allah akan menolong kita. Rahman Rahimnya Allah akan menolong kita walaupun kita sudah di dalam neraka, hingga kita keluar dari neraka. Ya fayadkhulu al jannah, sehingga dewek dikeluarkan dari neraka terus bisa masuk ke dalam surganya Allah. Wayu'ta ad-darajat, wayu'ta lan den paringi sapa man ad-darajat ing pira-pira derajat ngala qadri taatihi ing atase kira-kira derajate man. Alati rupane taat kanat kang ana apa alati iku lau kadhe man fid dunya ing dalam dunya. Langsung ketika kita sudah di neraka terus dikeluarkan oleh Allah, wayu'ta, maka hingga Allah akan memberikan derajat ngala qadri taatihi sesuai dengan ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesuai derajat arep diberi derajat oleh Allah sesuai amal ibadah kita yang di dunianya. Berapa besar ibadah kita di dunianya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita tetap ketika kita masih mempunyai iman pasti arep mlebu swarga, tapi yo ngambah neraka dingin. Dan amale dhewek sing apik engko arep diunggahna derajate sawise mlebu neraka. Yang penting di dalam hati kita itu ada iman. Terus al-babu taibab as-sadisu kang kaping 6 iku fi fadilatil wudu'i ing dalam mertelake wudu. Bab sing nomor 6 besok-besok mau fadilah manfaate wudu. Ruya dan ceritaake ngan Nafi saking Imam Nafi radhiyallahu anhu Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu temen Kanjeng Nabi iku kala nganti Nabi mamin abdin ora ana utawi kawula
tawaddu akang wudu sapa abdin fa ahsana nuli bagusi sapa abdin al wudu ing wudu ala tartibihi ing atase urut-urutane wudu iku illa atahu angin paring ing abdin sapa Allah Gusti Allah bikul qatratin kelawan saben-saben tetes tak turu kang netes apa qatrah min wudhu saking wudune abdin asra hasanatin ing 10 pira-pira kebagusan wa istaghfiru lan nyuwunake ngapura lahu kadu abd lahu maring ngaunakun ngapura lahu krana areng abdin apa tilkul ardi mengkono-mengkone bumi allati yo ard tawaddu kang wudu sapa abdin ngalai ing atase ard ila yaumil kiamati maring tumeka maring dina kiamat. Nah ngendikane Imam Nafi radhiyallahu anhu ngendikanipun Kanjeng Nabi mamin abdin tidaklah seorang hamba mamin abdin tidaklah seorang hamba berwudu dan membuat baik wudunya sesuai urutannya wudu sesuai urutan usah kekemu sungur sunah-sunah yang wajib membasuh wajah niat wudu tangan dan seterusnya yang penting runtut dan sempurna menyempurnakan wudu yaitu dawuh Kanjeng Nabi sesuai urutan-urutan wudu melainkan dengan tiap-tiap tetesan illa atau bikuli qatratin setiap tetesan-tetesan air wudu yang menetes dari wudunya Allah akan memberi 10 kebaikan dan tanah yang ia wudu di atasnya tanah sing diambah nang dewek nggo wudu akan memintakan mahfirah hingga dina kiamat. Dan ini termasuk fadilah wong wudu. Sapa wonge sing gelem nglakoni wudu kanthi sempurna, rukune, syarate, batale, sempurna runtut, maka Allah Subhanahu wa taala ngganjar memberikan pahala setiap air yang kita buat wudu. Tetesan-tetesan air yang menetes bekas wudu itu akan menjadi kebagusan 10 kebaikan setetes jadi 10 kebaikan jajal bayangna Masya Allah kekuasaane Allah lha kudu yakin tetesan siji jadi 10 kebaikan lah tanah yang napa tawaddu alaihi yaumil qiyamah tilkal ardul ladzi tawaddu alaihi yaumil qiyamah dan tanah utai tempat yang kita injak untuk wudu yaiku watastaghfiru lahu arep njaluk akan ngapura dhateng Gusti Allah kanggone wong sing nyempurnakaken wudu dumugi sampai dina kiamat. Ngaten niki al-babus sabi mungkin seterusnya besok-besok lagi semoga bisa istiqomah bersama-sama membaca kitab ini mungkin-mungkin paringana berkah dari saya cukup sekian ihdinas shiratal mustaqim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.